prayitna putendha mangarep mamrih manglawan arpa raseksa ya krara kedutan premamuterku unta moksala tandrasa Putreng wedhaya blesak bagus mandeg nak takrone matur ngaku ya nang ya Gus ngaku Buta bali takon ngendi donggo sapa perseka wadon junjung donggo keparat opo abang ya aku karo sadar jenengku teki kala lintreng maya kala lintreng ya bali takon sapa Gus panengah Pandhu kekasih Raden Arjuna ya Janaka Sumedya lumangku menyang endi Gus? Ngetotake krentek ing ati Jumangga ing suku Kedheping Nitra. Ora macut kudu bali. Entuk bacut ora entuk uruta peksa. Wani karo aku. Apamu kang tak wedeni? Buta Pandhawa tata kati wisaya. Indriyaksa sara maruta.
Amin polawan panggrul singonapto kadyaya narsa badhok-badhok Raja Kadya mati tanparan sapa kowe Arjuna kekasihku buta saparanmu Dikya kala pedhot segara bilakno pakti nirwangku dikura ngarsa legane adoh balang bedhawa traksa sampe pundhak kireng ngreya bledok wayam wah
ora enek le ngerim. Andi mungsuh, ayo. Yo. Kliwat. Ayo. Ya. Wah. Oh. Awe. Yo, hut. Ah. Yo. Ah. Oh. Yo, Ah. Awas gong las yo. Wah! Nih, bukan nih. Ya, ada kowe ayo. Iya, balik dia. Wah, atau cuma dirai iki. Wah, iya. Angel bener. Kang. Wah. Oh, jangan aku deh. Ya sih. Wah. Wah. Geden sirah iki. Angel men di molat morong canger jumas ngunira kamanungsan kentonging Paluapindo wang siting kakung karagan hanjrah sabdaning soto kakuluruk asahuran
samono paneh rahino meko bang katon sumirat gelar pandang muncar warna jengkaring sang Siya Margana gendya kang minuwus tan kadri kang mungging pandhapi negari Pringgondani madaning pandhapi wonten manuk Anrawendra minangka jiwitaning karaton Pringgondani nggih menika warnane garwaning Raden Werkudara sesilih sang Dewi Arimbi pinarak ing madaning sasana Anggana Raras sinebaing kang rayi nggih Raden Brajamusti kala semana sang Arimbi sampun nampi dhateng prataning para pandhawa sampun sami cemondhok ing madaning Palerman teka mengkono wijining sabda sang Arimbi palugon lakuning lekas lukita linuding kidung ramiwan ingkang driya leriwang condra katawengan sumuting tias katuritan limut ngabiyataning ujit armrembing driya manawung mengkoto Dimas Brajamusti kawula non nyuwun wonten timbalan ngadhawuh Kakang Mbok Ani Mbaliri ngandika kula pun Brajamusti sawetara anggonku nganti-anti marang balining putramu tetuka ewa dene enggal dina iki durung kondur yayi
Kakang Mbok sampun utusan Yai Kala Bendrana minggah dhateng Kayangan Boyong wangsul anak kula pun tetuka. Kula suwun dipun sarantos sawetawis Kakang Mbok. Mengkono di kula nuwun inggih. Para pepunden Pandhawa wis padha lara ning madyaning pasanggrahan Yai. Oh inggih Kakang Mbok. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Prabu Kresna dalah Kakang Mas Werkudara. Tuwin Kakang kembar sampun cemondhok wonten ing Palereman angentosi dhateng kendhinging dinten wisudan. Adiku Praja Musti. Yen to nganti wisudan iku ora kelakon mendah wirang-ling semku. Sabab menapa? Siadi wis pirsa demogane Kakang Musi Braja Denta. Wangune wani dilat idune dhewe ketitik Yai Braja Denta. Ora lila yen to putramu Garwaca ingkang lenggah keprabaning Pringgondani. Ing mangka kurangane apa Mbak Yum aku mung tansah rembugan lan para kadang-kadangku praja kabeh. Wiwit wis padha sumaguh lan padha misuda marang putramu ewadene Braja Denta salin sloka darbe niat kang ora prayoga Yai. Kakang Mbok Arimbi mawang tuwantu penyuwun kula dhumateng Kakang Mbok sampun ngantos mirengaken dhateng swantenipun namung yaksa setunggal Kakang Braja Denta. Kula sakadang Braja mboten badhe ngewahi kesagan anggen kula badhe misuda dhateng yoga kula pun Gatotkaca. Mila ingkang menika mugi-mugi Kakang Braja Denta saged emut ing para daksina. Tulinggal mujudaken kesaganipun anggenipun saged dados warangkanipun anak kula pun Gatotkaca Kakang Mbok. Kang mangkono Dimas Braja Musti. Ya mung siadi ingkang wenang milingke marang si Braja Denta sabab sira kadang kang luwih cedhak. Dasari laire kelawan Braja Denta sira iku kembar kang mangkono Braja Musti kang pinter nggonmu momong kelawan Braja Denta Yadi. Oh nggih Kakang Mbok. Sesake-sake kula badhe mbudidaya ngimutaken dhateng Kakang Braja Denta sampun ngantos piyambakipun balila Kakang Mbok. Lang-langing driya mangu-mangu mangun kong kanduwan rimang lerlena tanpa kanin yen tantulusa mengku sang Dyah Utama kula ingkang sowan Kakang Mbok. Mereka koneng surung sorot tanpa dangkap serolan pajaring purnaming kekono dasari mungso katiku kadangku Braja lamatan ingkang swanpana wigati apa lumayu gawe kaget Yai. Munjuk atur Kakang Mbok Arimbi. Ketina saiki ketebian mboten pangling Kakang Braja Denta sampun dumugi leladan Pringgondani. Ketingalipun badhe mingkah menawi mriki Kakang Mbok. Niyata apa saking dosa saguru kula. Ya mutusa sang Sri
Braja lamatan kula wonten dawuh Kakang munggoni prato pringgondani jen napa kancane namung piyambakan Kakang Mbok yen mangkono Braja Denta bakal tak temoni dhewe kabeh aja melu nemoni ya Yayi Tata Ganti Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Panca Bayu Wisikan Magulingan limo menika Kakang Mbok Arimbi ingkang merpeki dhumateng kula kapara nyata Braja Denta mulane aku methoke kamono alun-alun ya sabab selak ora kuat oleh bubar nampa paturane Kala Bendana apa bener menawa kowe ngucap kaya apa kang diaturake Kala Bendana Braja Denta la dalah kaluhuran dawuhipun Kakang Mbok syukur bagi sewu bilih Kala Bendana sampun ngaturaken sedaya ingkang kula ucapaken. Kula pitados gandeng Kala Bendana menika lare jujur mesti mboten badhe ngirangi tuwin mimbui menapa ingkang sampun kula ucapaken Kakang Mbok. Braja Denta kok becik temen pikiranmu wingi-wingi kowe woh apa bareng iki wis sekali wisudan kok dadak ana bapak nglayoni jujul nusuli kurang apa nggonku ngomong sedulur aku ngrumangsani dulur tuwa metu wadon ora majib itu marang panguwasa Pringgondani mongko kowe ya wis tak dhawuhi nyekel panguwasa Pringgondani nerusake swargi Kakang Arimba nang kepriye wangsulanmu kowe jare rumangsa ora kuwagan dadi ratu malah saka panjalukmu dhewe supaya tetuka sing didapuk dadi ratu bareng kabeh wis padha rujuk jebul malah kowe saiki mbalela mentahake rembug sing wis mateng luwih-luwih Kala Bendana oleh matur dimirengake marang para Pandhawa kaya ngapa sumurpeting panwiya sabab saka isinku Pandhawa kang ora nyumurupi lakon sing sak temene ngira yen to aku lan anakku karo kaca jarah rayah panguwasa Pringgondani Braja Denta Kakang Mbok Arimbi mbok ora susah isin wong kasunyatane pancen ya mengkono tumindakmu Kakang Mbok Arimbi kowe wis sekuton karo Pandhawa bareng kanyeng rikaya ngrebut panguwasa saka tanganku ya mung sabab kowe mamrihake marang anakmu dhewe nganti kowe ora mentolo nganti kowe mentolo nempuh dalan sing ora bener Kakang Mbok Arimbi buta murang tata iki padha tangan
tega karo kowe Kakang Mbok. Wah. Ajar mantap. Woi. Woi. Takala narpa Kresna tang tulus anyakra ring Werkudara Kresna kakanggo apa Nargage kae waspadakna di bojomu si Arimbi oleh mbelani anake nganti direwangi takrem-arus perang kaliyan kadange dhewe. Apa si Adi ora duweni rasa welas lan garwamu? Lan apa si Adi ora isin ing ngatasé sing putri totoh pati labi marang bebener? Malah sing lanang jebul mung nyantan gelem tumandake kepiye? Piye Werkudara? Kresna kakangku. Aku dudu wong edan. Aku dudu wong jelun. Aku ngakoni bodho ning sing bisa mikir lan bisa mitung. Kae dudu perkaraku. Kae perkara keluarga ben dirampungi dhewe. Wes sedo nglungani Werkudara iki. Kepiye iki? Oh. Anak lanang anakku nggih. Kadangmu padha warantena becik. Besok amen nemu harus kang prayitmu. Putraku bocah bagus karo kaca. Inggih Wa Prabu. Sembah kula kunjuk Prabu ing Durawati. Tak tampa nggih. Anakku lanang padha raja nggih. Inggih Paman Bratawasti anggen kula mundi satening Paman Raharja sowan kula niskala. Sun kula katur Paman. Ya tak tampa nggih Gatotkaca. Tetup aja kaget nggih. Pancen arep nampa diban kang luhur kuwi akeh cobane kok nggih. Iki pamanmu Brajadenta Mbalila. Moh mujuti marang kesaguhane sekawit. Kepara bakal njaluk panguwasa Pringgondani. Mula pangrasaning punwa ya mung sira dhewe ingkang bisa ngrampi lakon iki bocah bagus. Oh iya nggih Gatotkaca.
gandeng sirahku calon Narindra kudu bisa milahake ing antarane katresnan lan kewajiban ya nggih. Aku ora maidu kaya ngapa bektimu marang kepunden. Nanging yen bektimu mau banjur ngorbanake kebutuhan wong sak negara, wah kuwi apa ora cacat jenengmu. Lan maneh pangrasaning pun bapa nadyan Brajadanta kae kakangku ning tak anggap menawa Kakang Brajadanta mujudake pepalang kang dadi gegayoning wong sak negara Pringgondani. Kang mengkono nggih. Aja tida-tida ya kulup nggon mbelani negara lan bangsamu tetuko. Dadi atur-atur miturut manut semarah mring Gusti. Paman Brajamusti bilih mengaten ingkang dados sawihipun Kangjeng Paman kula ngestakaken dawuh. Wah syukur bagis syukur bagis sewu nggih Prabu. Namung sepinten bangga kula ngadepi Paman Brajadanta menawi mboten wonten pambiyantunipun Paman Brajamusti kula aja kuwatir tetuko. Aku bakal notohake jiwa ragaku wigati kanggo mbela marang bebener. Dina iki aku bakal manjing marang epek-epekmu sing kiwa dados srana nyenakake retuning negara kula Gatotkaca. Wah para bunyun pengestu sing hati-hati nggih. Kakangmu padha wranten becik besok amen nemu baris kang prayitna. Yo saranta wong ing Dwarawati. Yo saranta wong ing Dwarawati pengawak Pandhawa ora wurung dadi mungsuh. Kula nuwun Paman Brajadanta sembah kula katur. La dalah. Iki anakku lanang sing tak arep-arep wis methuke marang aku. Tetuko iki sembahmu kang wekasan ya tak tampa Gatotkaca. Wis kowe sungkem marang aku babar pisan genep ana tata kramamu Gus ingkang dipungersakaken Paman tata krami ing kados pundi kepareng sumadong dawuh Paman Brajadanta. Kowe kudu ngrumangsani yen negara Pringgondani kuwi dadi wajibing si Brajadanta. Awit aku iki putra Pringgondani kang metu lanang. Kowe mung ngadhapur tiba putu, ora duwe wewenang nyekra pangwasa Praja Pringgondani. Ngerti? Paman Brajadanta piye? Ing sekawit kula inggih boten dakah-dakah kepengin dados ratu Paman. Mila kula ngantos dipun pilih lenggah dampar keprabon inggih labetipun usum dening para kawula dalah para pepundhen Pringgondani kalebet handika Paman Brajadanta. Kowe ora susah ngrembug lakon sing wis kepungkur. Ngerti yo? Yen sing jeneng titah mono isih kesandangan apes murka lawan lali Gus. Mula aja nganti mpacutake barang sing wis kleru mau. Ayo wiwit saiki tumuli ditandani dibalekke marang dalan sing bener. Dene carane balekake marang dalan kang bener yaiku kowe aja lungguh dampar keprabon. Sak banjure aku kang lenggah nyeka pangwasa Pringgondani ya kanthi cara mengkono tegese pernatan Pringgondani wis bali marang dalan sing bener. Paman Brajadanta piye? Kula mboten badhe kawratan nuhun ing Kanjeng Paman.
namung keparang emut eling Pak nggon ngendi bilih Gatotkaca sakmangke sampun dados gadhanipun tiyang sak negari Pringgondani menawi ngantos kula lengser saking Prabon mongko mboten wonten parilah saking ingkang sami milih kula tegesipun kula ngentengaken dhumateng bobotipun tiyang sak Pringgondani kaporo kula dipun ngestani nyepelekaken dhumateng tiyang sak negari ingkang sampun paring kapitadosan dhumateng kula paman Gatotkaca kanthi wing ngucap kaya mengkono mau wis cetha yen kuwi awal ninggal damar Prabon ora sandadak kakehan bebangak yen pancen kuwi tetep lungguh damar Prabon Pringgondani iki ana pitukane menapa tubasanipun paman lamun kowe kuat nadai siyaga pangapit ing kono kowe kuat dadi ratu ing Pringgondani tetuku menawi kula ingkang lepat tertamtu kula pejah dening Siung Jengandika nika sok wangsulipun menawi paman Barajedendra ingkang klentu mugi Gusti Kang Nyipta jagat tumuli paring pangapunten dhumateng paman Barajedendra inggih marganing padheh wong Pringgondani bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap kakulir kincanging sang maweh gandrung Prabu Gatotkaca murang tata maju salat deni makut ing palagan nyoto sira digdaya sugih kandha kandhane mara maju iki margane pati
Prayoto saking dosa saguruku ya ngutus saing Sri aku wedar kowe kowe dituku wau kaya mengkono Raden Brajadanta wis ngakep jangane ngrisang karo kaca nanging dereng ngantos nempaken siyongipun pengapit datan jinarak dening Sang Tetuka kumlawe astanipun ingkang kering kang wus kadunungan Raden Brajamusti tumibaing mestakaning Sang Brajadanta saklep pecah sigar marapat temasida sampyuh lan Brajadanta ten Brajamusti kalosipun Sang Brajadanta manding ing epe-epe Sang Tetuka ingkang sisih kanan dene Sang Brajadanta wis mapan ing epe-epe kiwa wis dinasti dening Gusti Lesmari dadi aji-aji sak kaca oh aduh paman Allah anakku ya surung-surung dilangkara kingken lor manuswa kang layon denyo hilang memanise watanan nira layong kumo kucem aratnya maratani uruhan nono Tetuka titah kang tinimbalan bali dening Gusti Kumanika warna margane nggih mbok menawa iki wis titiwanci kang paman Braja Sekar marak ing ngersane ngayunan mula yen nganti kesuwen nggonmu nguruntuhake luh tegese kowe kulup ora percaya marang anane dina akhir apa maneh yen luhmu nganti tumetes marang anggane kang paman sekloron iku bakal ngrendeti laku aluse kang paman sabab padha karo kowe ora ikhlas ya nggih mara gage sawangen kang paman para braja liyane kae kulup kae wis padha samapta nyawisake ubaran pening wisudan lan kae makutha kencana tilarane swargi yang tremboko ingkang dadi simboling pengayeman wis cemawis kanggo sira kulup Gatotkaca kang ateges para kawula pringgondani wis ngantu-antu marang sira Biswa dadi ratu minangka pengayemaning wong sak negara pringgondani kang mangkono ayo kulup enggam mapaning dampar karepen sen marang Pandhawa para kadang praja ya nggih
para panuwunen kula sedaya. Piye Yai Arimbi? Kepriye Yai? Iya piye? Kados pundi Kakang Mbok? Lan kadangku para braja, Kula wonten dawuh. kula yu mugi parongan keseni mangke kula minangka wakilipun para warga agung ing Pringgondani sumarambah para kawula ingkang semetepaken dumateng yoga utawa ingkang dados ratu ing Pringgondani. Kula ingkang badhe ngepiyakaken Koko Prabu. Iya iya mangsa Budhawa Yai Arimbi, ya mangsa borong Yai. mangsa borong ibune. Anak lanang Gatotkaca wiwit dina iki jagat nekseni Gusti ngijabahi ilang sesebutan Raden kanthi gumandi sebulan jejuluk Prabu Anom Gatotkaca narendra ing Pringgondani. Geter pater jagat nekseni